Dodolan. Ojo Mas. Geger sajroning pagelaran sekar kenyaton wujudake kelawan sagunging para ringsang sagunging kala-kala yaksa sakembaran ana bledhek ana pendhik uga ana peras kabyantara swaning para nayakan praja ingkang rinengga ing busana nitih ana ing sak tengah madya remebeh ontaping prawadya angdatosna angkra krida selai cakra ing para kala padhe kabyantara kelawan bapa mesati coba kaya apa men loi cocok pandhik lagi Yo, awas. Bal, coba sawangan, Bal. Yo, cocok bareng jare batenku, Pak.
Wah, iya. So. Lo. Yo yo yo. Eh oh. Eh oh. Iya. Eh oh. Ae ao. Ae. Yo. Yo. Iya. Oh, Sekar kedaton lho iki. Cah, gene enggal cacoto kelawan kakangmu ya Cah. Wah, kula delane iki Kakang. Ingsun bakal mapidaya lawan panjenengan yo. Kula Sekar kedaton sing dadi daya ngayuda. Wah, panglah tindakane yo Kangos. Yo. Ya, yang pamarem terus pakake kuwi. Dadi wangsa wujude kelawan kala medhati kulute kelawan buta kang gegirisi ya iki wujude praswa modelane iki coba wah ngono dek dian enak tenan iki Pak ora kekurangan tenan Bu iya sisih kulon Pak, sisih kulon Pak. Wah, kata mantrone Pandu Dirgala Suci. Hebat, cocok. Wah, awes agungang berbacuran, wujude kentung arpan tiar buko. Wah, aman, kencung, Mbak, ojo ngati kesini, Mbak. Saribet para kakangmu ana pendhi kosong sawane ana plas uga reca kabiyantara saka kedaton wujude panglaran ayo coba maju wah ya iki lho lah lah wah anyes oh tenang wae urung mari lek nyemprot wah los ben adem wajar kari gak gowo cicik tong lah beranawan ngoplak ini irit men to kentong iki mbok beda iki kentong drama dino iki lah iso kentong pola delane iki babat cacahe wong rantos wujude sapa lho wong sing terkenal kae apa melok jere gak sida jere balik lho padahal jere balik karo aku suarane ngomong wonge aja jak ngomong suarane hilang lho piye to buta kok gak ngomong piye to lah ngono kuwi malah sayang ngono celuke piye to lah iya padahal modelan iki coba sawangen miyak sagunging para prajurit
ana ing Sekar Kedaton kae ana Mbak Gembul wis rawuh tumrape pagelaran Modrali kocok ngising-ngising mata sagung ing para nayakan praja wis seru tak nitek nih tepuk tangan kanggo bedhek iki Pak Bu wah bocah sing ganteng dhewe iki dudu wong tuwek ning bocah jek enom iki Pak Bu awas Yo sos yo tepuk tangan wah senajan Cak ta sampe gak fokus lho lek joget ya Cak ya gak fokus oh wadep karo ceret Pirawul wah coba kae wis sagung para nane raja wah coba yo klambi putih ning kono disawang. Kono kuwi lho sing garai gembrang Bayu, bojone. ning ngarep lawang ya dinceng. Romasaku sembarang. Ayo ning kono. Wah, bener. Gayane ning kono. Senenono ben, seneno aja ning kono. Nutupi. Senenono Dik. Susah kono. Tuwek-tuwek arepe biayaan ae. Mo, patah. Putra iki ngratos sang Lalitara kang wujude ana bodhat sing gedhe kita pagelaran sampean. Padha lagi. Ayo padha miyakati merdekane Indonesia. Lo. Iki kebo, Mbak. Kebo sandal. Kebo apa? Kebo pleret. Nah. Aku gak omong lho, Den. Buto Sekartaji. Iya. Buto Sekartaji. Pokoknya tangannya dicium ya wis kuwi. Aja anter-anter. Sing nyium tangan jare. Makane telek roman ya aja nemen. Saiki lek tiap budal, ro Mbak. Pokoknya main neng dicek YouTube saiki. Bosok. Pantau terus. Makane tendet lek romane aja nemen-nemen. Ya ngono kuwi lho. Dadak cium tangan barang ngono kuwi lek diungkit terus akhire. Patah. Coba kae sampean. Wujude. Ya ngono kuwi lho sing garai viral iki. Ya ngono kuwi minggir ta merodot. Ban ora ajar bodan lho, Ban. Lin. Tak omongi anu bondet acting mau Mbak, tak omong tak bela. Ali ngomong ngono, Ban. WA-an videone wis tak simpen. Iki mau sumpah ditembok iki mau. Lho tenan wis ana. Iki mau bondet acting tak belani. Loh, ana prahara tenan iki yo. Tak belani. Bener. Kuwi mau acting mekan Mbak, heeh. Gak tenanan. Alah omonge sapa? Lah radio tak video iki tapi. Pandi sing ngomong, Ben. Awakmu sing ngomong, Ben. Ora tenanan ki mau ger njaluk WA bondet ki. Bedet. Ora usah dinceng. Wis toko dhewe WA-ne ning mburi. Bacotnya apa ora, Den? Bacotnya apa ora? Seneng kamu. Ya kuwi sing ngomong-ngomong kuwi. Ora ngaji. Gedung. Naik daun sih. Pras. Eca. Wan selamu pendek kocok. Iya oke, ora apa-apa. Malah penak, Dik. Modelan iki cocok. Sagung ing para prajurit sing wis denggong ora ana sing muji wani babar pisan. Mula kumpuling para nayakan prajurit mung ratos ingsun Bondet Ngabdantara wujude Ratu kang beda kelawan sagunge mantri Bupati liya ning ngene iki, Pak. Dene iki kaca bakal tak titingi apa sing dadi berwakane Sekar Kedaton. Monggo sinuwun, Mbak. Os.
Bos, yo. Oh turun, halo tak turun cuman rokok apa ya? Ayo badut deh. Nek kene lho. Mbak Gembul ki aja ora usah. Aku sudah tahu. Mbak Gembul, wis jarno Pak to, kono ae sampean. Wis penak-penak nek kono iyo kok ya. Rumah sakmu, jarene ora panas. Ayo. Budal. Ayo padha toto barisane para prajurit. Budal tenan iki. Sesarengan karo kuncarane sekarang dakon. Desa. Mangga diajeng. Aduh. Mbak Puput. Oh, Bayu. Kepengin turu ning dadane
kepengin sun ngelus Rambutnya siapa deh? Pak Tong Cakerno wong ora rambut duh klendi rasane ibu putih lho kaloron dadi nyatane sur angen raino lan bengi sing leren uli sun mimpi regeten dung terus ketiki keloron semanding rimpi masih ulian ring deweran besane pemulihan masih mongkambiangi yantang ketimbian nono babar pisan Minggir so. kadui Wah, minggir oh. tekola Gila. juduni Pak Tong arepe joget iki lho. Jan. kelakon Pek dhewe Pak Tong. turu ning dadane Dane Pak Tong turune dadane. kepengin turu ning dadane kepengin dilus apane sun ngelus rambute yo Cakerno duk lendi rasane keloron dadi lanyatane sun angen raino lan bengi sing leren uli sun ngimpi gregeten aduh sun terus ketiki keloron semanding ringimpi masih ulian nong duren pisane mong uli nyawa masih mong kembiangi pianteng ketimbian nono biar pisan kadung wis tekolan judune Alah gak pas. Full gak pas. turu Madepe rono. dadane Hah? Apa-apa iki penak sing maju. Rono. Lah, rono. Lah, maju tok lho. Plak jujut. leren tulisun ngimpi gregeten dong terus ketiki keloron semanding ringimpi masih ulian nang duren pisane Sing di ayo, wani apa ora? mong uli nyawa Lah, ya ngono. masih mong kembiange pianteng ketimbian nono biar pisan
cetha kuwi. Kadung wis tekolan jodone. Wah, ya berarti ngenteni. Kelakon turu nang tanggane. Lopot. Ning dadane ding Gak pareng tae tanggane. Lah iya. Harus punya diri sendiri. Sok-soki ngono kuwi. Enggak Iya. boleh. Mas. Ki sidan loro ora tau sinkron iki mesti. Masih yo, Dik. Masih yo. Masio ulyan nang durian pisane kok uli nyawa Masio kok kembiange piantal ketimbiang nono biar pisan kadung wis kekolan jodone lakon Alon-alon apa gak iso to? Alon-alon nek batek apa ora iso to, Pak to? Kancane iki ya sepaneng. Alon ae. Raino lan bengi aduh Saiki njaluk bareng-bareng ayo. lereng Buri Pak to. Es teh iki lho nek dhuwur ese. gregetan dong terus ketinggi Cimono bal. Oron semanding Gak krungu lho pane. Masio ulian nang durian pisane mong uli nyawa Masio mong kembiange piantang ketimbiang nono biar pisan kadung wis kekolan jodone Piye to arek-arek iki? Det. Metamet. Metamet jang bayi. jak to ibu-ibu suweneng lho sampean lho Metamet jang bayi wong kok eneng kaya ngono kuwi. Jan goblok. Kon joget bareng-bareng karo kancane ben ketok apik, ora iso. Mundur Pak to, mundur. Mundur. Ngomong ya jawab apa ya? suarane hilang Ya ora ngono nyeneni ya malah Det. Nyeneni oh jenenge kon mundur malah kancane kon maju. Etret apa ora iso to? Etret apa ora iso? lek mburi nabrak ki ya menggok to Lah, bener iki lho. ya menggok Goblok. so menggok ora Dong apa ora? Lah iya. Ayo. Det. Bah, Det, cangkek pecah kono kuwi pringin Det. Allah. Sakne Det delon. Delon wis meneng ae dolan klemak, klemik wis ora ndek bapak, ora ndek emak kuwi Det. Ayo. Masio ulian ring durian pisane Melayu Melayu wae ya. Melayu. Wis ora padha neh. Wis kancrit neh. Jan goblok kowe iki. Kok entuk to menungso ke wong planet iki sing teko kene barang iki. ngono pangkat dijak Lah yo manusia planet lho teko pangkat dijak ae.
Wis ora padha karo kancane. Kok malah sayek to, Det? Nemen paling nutupi ning kono nutupi lho. Klambi putih. Neng buri nang ngarepe bondet ora oleh. Neng burine. Kok iso miso ning kono? Neng burine bondet. Kok malah ning ngarepe? Pen aja nemen-nemen to, Pen. Kono nutupi Pak Koiri. Lho nesune. Kok wiritan ning kono malan. Duh, Pen, kok plak-plok rumah samu. Wis kopior lagi, Pen, rumah samu. Goblok. Ya bener. Aja kok ning ngarep lek kuwi gak cocok blas. Tengah lek iso. Kono lek iso tengah. Tengah maju. Maju ke tengah. Lah ya ngono. Lho nyapo? Lah yo nyapo malah madhep meneh bondet. Kok nang tengah kok malah rono. Bondet iki senjata tajam lho kuwi. Kapok. Ayo. Dodolan. Ojo, Mas. Maksud iki nang tengah Pak to, nang tengah aja ngisi bondet. Jogetane iki lho padha karo bondet, ngono lho. Masio ulian wong durian bisane wong uli nyawan masih ojone diceluk wong biange biantang Masalah. nyapa Cak? Pecah. Opone kuwi? Ngomong apa Pak to? Lah terus di Kelakuane. udah ngomong. Mau kira bunga matahari mau kok cari. Kayak ngono pas rupane. Jancuk. Ya iki oleh-oleh melak hoke-hoke ning kali baru ya iki. Ya gendho. Iki ning dhuwur iki tekku. Apamu ning ngisor. Lho ora ada swara kono Medon. Butuh ki ning ngisor. Dalang. Raimu bola dalang. Nah, tatung kak cakep. Padang nyapa di kendina makan. Ini tak gendini tak. Wong iki ojo sapa. Coba kayu malah. Padha maningane mah. Tok. Oh iya. Jancuk iya tok. Matane asu. Kowe lho berdua. Iya le. Ketak. Iya cek. Kok sasik. Mudah. Pakon meniki. Lek sing tuan rumah duwe lengges. Dilengges pisan dasi. Kita mudah. Tak. Dok. Nyapa kowe ngono nyapa? Joget iki kene lho.
bakso wampluk nang kono. Iso raup. Oh, tukang kebersihan iki lagi. Nah. Cik. Ayo, Wan. Dipasne. Awas mancrot. Mlebu kuping. Ayo. Kowe iso apa ora to joget? Kene, tantangan bonet jotosane. Rene maju. Lah ngono, sekarang. Bodat. Bablasan. Bodet iki lho wani Maju ana bodat. Ngono no. Rawani. Jotosan ya, Pak to. Aja wedi ya, Kayane bolo, Det. Kuwi nek karepe kuwi, Det. Ngerayu. Nek karepe kuwi, Det. Prak. Ayo so. Ayo, bodat. Ayo. Coba tidak iki kanca. Tandeng nuta. Wujute ana ing bagian sekar kedaton. Kabeh antara sagunging para prajurit. Ana pras, ana kendhong. Ana Eza ayo. Maju bebarengan tidak iki. Awas. Iya. Wah. Wah. Yo. Maju beras awas. Wajah tengah bodan kataman lawan temannya kebang lawan bledek orang kuat ngambal sasono ing satang mando kamu tuh pecah ono ing sajoling palakar kadeo ramai para sekar kedaton. Ya Allah fi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah fi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha husnul khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha husnul khatimah. Allahu Akbar.
Iyo. Yo, sekar kedaton. Yo. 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 Lo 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 ya lo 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 yo Wah! Maju, ayo men. Boy, lagi lo. Lah! Jangan awe dong, awas dong. Yo. Maju, gedung maju dong. Waduh. Bapak mesasi. Jangan lo memburine, Bapak. Jangan lo memburine. Wah. lo lo ye lo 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 yo Cepras. Lo awas, pinggir. Cecak. Lah. Maju apa toh? Lah kok malah melayu? yo Awas. Wah. Pras. yo Rek. Jangan lo lek. Gandolono ya rek. Wah. Ewang ngono. Pak Tok itu tuh lho. Terus. Ece, bokong pas. La. Boleh maju dong. Tatar kiwa tangan. Eca, dengan buka ke pojok. Yo, sahabat.
Loh. Banter man, awas man. Bos. Tolong. Awas bu. Jangan. Wah. Yer. Kena gue. Bos. Aduh, tulung ono, aduh. Orang ajar, orang ada sing ngewangi. Wah. Kae. Sopo awe kae. Pondat lagi. Sopo kan Pak? Diselor kan? Emperan dat maju dan maju dan. Lah yang pilih waduh. Cocok. Lah yang ngarep mudat. Lah yang mudat. Lah bitongan. Awas dicokot sikile. Wah, delekno sikilmu, Mbak. Lah, sopo iki rek? Maju dan lakuin dan burine mbak iki lho wakes dat. Wah nang arep lawang dat. Wah, dang ngono, Mbak. Lek dang gandolono lek. Bondat mlebu omah iki kok. Loh. Wah. Wah. Bahaya tenan iki. Waduh, bahaya tenan iki bondat. Wah. Ya. Ayo konco podo rene sekar kenaton pancen uye iya ayo konco podo rene lontaran sekar kenaton iye
Bodat, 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 bodat. Wena, kanca, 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 wena. Iya, cah. Iya, iki lho, Sekar kedatan lho, Cok. Wah. Sekar kedaton lho iki. Wena tenan iki. Yo. Wah, enten ono ngono karepe. Gadoli yo. Bingar, awas! Lah! Oh! Ojo lakon dosa, lakon dosa. Dan ngono. Oh! Patok! Awas! Yo. Wah. Oh,